warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek sadherekipun ngaos langkung rumiyin monggo sareng-sareng maos doa ta'allum kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran awali ya hasanal fi'ali ya qaimam bila zawali ya mubdi'am bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ata alaina min barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Idza fataha laka wijhatan minat ta'arrufi fala tubali ma'aha an qalla amaluka. Fa innahu ma fataha laka illa wa huwa yuridu an yata'arrafa ilaika. Alam ta'lam annallaha alam ta'lam anna ta'arrufa huwa muriduhu alaika
wal a'mala anta tuhdiha ilaihi wa aina ma tuhdihi ilaihi mimma huwa muriduhu alaika. Idza fataha tatkalane wis buka sapa Allah laka kedue sira buka wijhatan ing cara model cara model minat ta'arufi saking oleh ngenalaken Allah, cara model proses pengenalan kepada Allah, atau dengan bahasa lain pendekatan. Ketika Allah membuka peluang model ta'aruf, pengenalan terhadap Allah, fala tubali mongko aja merduli sapa sira. Merduli itu tidak perlu menghitung-hitung, ora perlu ngereken. Aja merduli, aja ngereken ma'aha sertane model pengenalan mang. Model pengenalan sing ditibakne Allah ning awakmu, sing peluangnya dibuka oleh Allah kepada kamu. Kamu jangan lagi memperhitungkan anqala ing yen dadi ing yen to dadi sethithik apa amaluka amal sira. Enek sing maca anqala, ada yang membaca inqala. Nah, in dimaknani senajan, inqala senajan dadi sethithik apa amaluka amal sira. Kita harus memahami dulu istilah di sini ta'aruf. Ta'aruf itu proses pengertian atau proses ma'rifat. Nah, proses ma'rifat itu jalannya banyak sekali. Proses yang bisa dilalui untuk mengenal Allah itu banyak sekali, sesuai dengan inzal. Dulu sudah pernah kita bahas mengenai maqamatil inzal, posisi yang ditetapkan oleh Allah kepada setiap manusia itu beda-beda karena memang takdirnya beda-beda. Tetapi masing-masing posisi itu Allah membuka peluang lah. Peluang ini namanya wijhah. Jadi wijhah, peluang, kesempatan untuk beribadah, itu peluangnya setiap orang diberi. Mbah kuwi wong melarat, mbah kuwi wong sugih, mbah kuwi wong pinter, wong bodoh, semuanya diberi peluang oleh Allah. Ya sudah barang tentu beda-beda bentuk, beda-beda bentuk, beda-beda cara. Jadi peluang ibadah wong lanang gak padha karo peluang ibadah wong wedok. Wong lanang ki terus gak ana lerene salat, wong wedok enek lerene. Nah, itu namanya peluang ibadah, bentuknya beda-beda, tapi semua menjadi peluang pendekatan kepada Allah. Itu namanya wijhatan minat ta'aruf, satu bentuk peluang untuk ta'aruf. Ta'aruf itu bisa disebut ibadah begitu saja, tapi ta'aruf itu dari Allah. Allah membuka peluang ibadah antara satu orang dengan yang lain memang berbeda. Secara bentuk nanti juga berbeda juga. Ada yang kelihatan
amalnya banyak, ada yang kelihatan amalnya sedikit. Dan ukuran yang disebut oleh Allah di dalam beramal itu bukan banyak atau sedikit. Nah itu yang seringkali kita lupa untuk menggunakan itu. Allah itu memberi peluang amal itu bukan dinilai banyak atau sedikit, tapi dinilai baik atau tidak baik. Ini waliyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah memberikan ujian, cobaan itu untuk dilihat mana orang yang paling baik amalnya, bukan paling banyak. Jadi amal itu prioritas utamanya adalah yang terbaik, bukan yang terbanyak. Karena ini nanti menyangkut apa? Akhlakul karimah. Jadi akhlakul karimah itu bukan banyak atau sedikit, tetapi baik atau tidak baik. Sudah. Nah di sini diingatkan oleh Syekh Ibnu Athaillah peluang kemakrifatan, peluang ta'aruf, peluang mendekat kepada Allah itu kalau sudah dibuka oleh Allah, kamu jangan memperhitungkan lagi mengenai menurunnya amalmu dalam arti sedikit. Jangan memperdulikan lagi mengenai amal yang menjadi sedikit. Wes diterangno ngene ngetopros ket mau sampean terus tanda tanya karepe piye to, mesti ngono wis ya. Piye wijatan ta'aruf iku piye? Terus kok jadi sedikit iku piye? Ngeten. Langsung mawon dikai contoh kasus. Enek wong. Enek wong. Biasane sregep jamaah, biasane sregep wiridan. Ngaji rutinan ning dindi yo mesti melu. Nah, niku namanya amal. Kamu bisa wiridan, bisa baca Quran, bisa sedekah, wis pokoke amal-amal itu dilakukan semua bisa dan memang sudah terlaksana. Tapi oleh Allah Ta'ala lalu orang ini diberi musibah oleh Allah, moro-moro stroke pamane ngono, loro itu adalah keadaan yang dialami oleh orang ini. Nah, dengan loro itu mergo stroke malah gak iso jamaah ngono. Iku menurun apa meningkat? Nah, asale iso jamaah dadi ora jamaah, asale iso tahajud dadi ora iso tahajud. Itu namanya qalla amaluka, amalmu menjadi sedikit. Amalmu menjadi sedikit. Nah, ngamal sing dadi sithik itu tadi kalau lalu dirangkum bersama dengan sakit yang dialami, sebenarnya sakit itu peluang. Nah itu yang jarang diingat. Jadi kalau kamu sehat itu Allah membuka peluang dengan model nikmat yang diberikan. Di situ peluangnya apa? Wong nampa nikmat itu peluangnya adalah beramal yang giat, itu peluang juga. Lalu bersyukur, menikmati kesehatan yang ada, itu semua peluang untuk menyadari kedekatan diri kepada Allah. Nah, namanya wijhah untuk dekat kepada Allah bisa melalui proses sehat ya. Lalu oleh Allah dirubah, dibuka peluang baru. Apa? Loro. Nah itu loro itu juga peluang lagi sebenarnya, peluang untuk mendekat kepada Allah. Wajah modelnya berbeda memang. Nek mang sehat modelnya model syukur, model giat. Tapi lek loro iki modele beda neh.
Nah, itu namanya wijhah. Wijhah itu model. Dibuka model berupa sakit, maka modelnya adalah model sabar, model qanaah, model ridho kepada takdir. Nah, itu juga peluang namanya, peluang untuk mendekat kepada Allah yang dibuka oleh Allah. Yang membuka peluang Gusti Allah, kamu yang dipilih oleh Allah untuk memasuki peluang baru ini, yang mana sebenarnya itu tidak mempengaruhi penurunan amal. Asal iso tahajud saiki ora iso, asal iso jamaah saiki ora iso. Memang secara penampilan bentuk memang qala amaluka, amalmu menjadi kecil, berkurang, tetapi secara peluang itu tidak berpengaruh. Karena kamu sakit itu ada model ibadah baru yang tidak bisa kamu dapatkan ketika kamu sehat. Apa? Nelongso, andap asor, DP-DP di hadapan Allah. Nilai sehat kan ora iso kowe. Jadi sakit itu adalah semacam jalan pintas yang diberikan Allah kepada kamu. Jadi kalau kamu menyadari sakit itu qada qadarnya Allah, maka terimalah itu. Ya Allah, saya terima takdirmu sebagai bukti bahwa kamu maha kuasa dan saya manusia yang lemah. Menyadari kelemahan ini, ya Allah, saya terima itu takdirmu. Jenenge ridho. Utawa dengan bahasa lain menyadari apa harapan dengan sakit ini Allah menjanjikan adanya penghapusan dosa. Jadi terima kasih ya Allah sampean beri sakit, sehingga sakit ini merupakan bentuk istighfar. Begitu seterusnya, ada qanaah, menerima kenyataan. Amal-amal yang model ini nilainya lebih mahal sebenarnya. Ada hadis yang menyatakan amal batin satu titik itu lebih mahal harganya, lebih tinggi nilainya daripada amal zahir yang dianggap sak gunung. Anak ngamal zahir sing akeh sing gedene sak gunung, wiridan, sholat tahajud, maca Quran dilakoni kabeh, iku jenenge ngamal sing gede banget. Tapi ketok didelok mata. Amal gede sing kena didelok mata ngamal zahir, senajan gedene sak gunung, iku isih kalah bobote, kalah regane karo ngamal ati sing mung sediluk, ngamal sing mung sak titik. Ya mek sekedar muni, nggih Gusti, kula tampi sakit niki takdir panjenengan. Nah, kowe iso muni ngono ning jero ati, itu sebenarnya nilainya lebih besar daripada ngamalmu sing mbok anggap ilang kok mau. Kowe kan biasanya sok getun, waduh lara rek malah ra iso tahajud, lara rek gak iso maca Quran. Jane mikire ora ngono kuwi, ngoten lho maksudnya. Jadi maca Quran, tahajud itu peluang, sakit ini juga peluang, mestine ngono lah mung itu. Ya, dirubah peluangnya. Kalau dulu sehat, peluangnya berupa syukur. Tapi kalau ini sakit, peluangnya berupa sabar. Lah, syukur dan sabar itu kedua-duanya sama, peluang dari Allah, tapi lebih besar nilainya sabar. Mengapa? Sabar itu sebenarnya proses kesadaran batin. Mergo wong ki ra iso sabar lek ora sadar. Lah, untuk bisa sadar itu ibaratnya wong berproses lebih sulit. Sabar itu lebih sulit daripada syukur. Mengapa? Mergo syukur itu ada nilai kebungahan di situ. Lah, bunga kuwi nafsu semangat, nafsune melok nimbrung, mulane semangat bersyukur. Tapi lek sabar kuwi nafsu gak oleh bagian. Nah, karena nafsu tidak dapat bagian, artinya tidak dapat proses peluang untuk seneng-seneng,
Maka amal sabar itu menjadi sangat mahal nilainya, karena menjadi kemurnian amal batin sing langsung di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ini cara mensikapi wijahatan minat ta'aruf. Bahasa yang mudah, wijahatan minat ta'aruf itu perubahan keadaan, wis ngono wis. Kalau kamu mengalami perubahan keadaan, maka kamu jangan menilainya dengan penurunan amalmu, penurunan dalam arti jumlah. Jangan menghitung lagi jumlah amalmu yang berkurang, tapi pahami peluang yang lebih besar yang disediakan oleh Allah. Di situ ada nilai tinggi yang disebut dibuka oleh Allah. Lah masuki itu, pintu peluangnya itu dimasuki. Jangan malah memprotes keadaannya. Ya apa rek aku kok lorong ini rek lho. Lah kowe lara kok protes. Lah itu jenenge ora tata krama karo Allah. Gitu loh. Enggak, tapi nganu lek sakit ngenten iki malah mboten iso ngamal. Ya jare sapa ya iso ae. Cuma bentuke dileh ngono lho. Nek mang waras bentuke ngamal kudu wirawiri ketok. Tapi lek lara bentuke ngamal nganggo ati. Sing jenenge mang sabar, nrimo, qanaah. Dan ngamal yang jero ati sak titik itu bobotnya lebih besar daripada ngamal sing ketok mata. Mergo peluang godaane luwih bahaya sing ngamal ning ketok mata daripada sing ning ati. Ning ati kan wong liya garo ngono to. Tapi lek ngamal sing ketok mata kan gampang diweruhi wong. Lah itu sama beratnya sebenarnya. Lek kowe ngamal zahir ku sing paling abot menjaganya agar benar-benar ikhlas. Nah kuwi rada angel, tapi lek ngamal jero batin kuwi kan wis wong-wong ora ro, kowe dhewean ning dhuwur bayang. Ning omah pisan, kene wong ro. Tapi kowe komunikasine langsung karo Gusti Allah. Paling tidak kamu tidak masuk nanti yang kudu mbok pahami lagi. Ada hadis qudsi sing medeni gitu, tantangan dari Allah. Malam yaskur binakmai walam yasbir bibalai walam yardo biqadai falyatlub robban siwai. Wala enek tambahan mana sebagian riwayat, wala yaskun fi ardi tahta samai. Jajal piye nek ditantang ngono mbek Gusti Allah. Sapa wonge sing dikai nikmat ora iso syukur, dikai balak, dikai ujian lara gak iso sabar, dikai takdir gak rido pengen liyane. Nek wong kok model ngono ku ya wis gak apa-apa, tapi aja dadi kawulaku, golek pangeran liya wae. Golek pangeran liyane aku ngono. Wong sing tukang nentokne iki aku terus gak terima, ya golek liyane ae. Lan maneh ora usah manggon ning bumiku, aja manggon ning isore langitku. Golek nggon liya kono. Jalek di ngono piye? Wong dikai lara kok ngresula. Senajan ketoke alasane apik. Kula niku mboten kok ngresula pripun-pripun, tapi terus malah mboten saged jamaah niku lho. Ya ora jamaah kan ana peluang liyane. Apa ngamal kuwi jamaah tok kan. Nah ini yang dimaksud wijahatan minat ta'aruf. Yang perlu kamu perhatikan, dari mana itu datangnya wijahatan minat ta'aruf. Nah itu dari Allah, itu loh. Apa tahu kowe ngerancang aku tak loro rek, kan ora iso mbok jaluk ya. Aku tak loro ae gak iso loro mbek waras iki sing gawe Allah. Ngono. Tapi lek ngamal karo maksiat kan kowe sing ngerancang ya. Aku tak jamaah rek, aku tak maksiat rek, itu kan munculnya teko atimu. Tapi lek aku tak loro rek ora enek ngono kuwi. Aku tak waras rek ngono ya ora enek ya. Ya. Jadi ini sebenarnya kamu diposisikan dalam posisi yang lebih dekat kepada Allah. Bukan berarti jelek atau baik ya. Jadi enek wong loro kuwi ora iso diarani elek, diarani apik ya ora kena. Wong waras ya ora kena diarani elek apik. Ya karek cara mensikapi saja ngono lho. Lah enek wong lara kok iso nrimo ya iku jenenge apik. Lah enek wong waras kok gak iso syukur iku jenenge elek. Ngono sakjane.
Jadi ketika itu, ketika kamu ingin baik melalui amal banyak dengan kesehatan, lah itu akhirnya sampean tidak paham dengan takdirnya Allah. Coba kamu perhatikan, fa innahu mongko sak temene kelakuan keadaan yang kamu alami itu tadi iku mafataha, orang buka sapa Allah kaha ing peluang ing wijha. Allah itu tidak membuka peluang itu laka kepada dirimu, pada kamu, illa wa huwa kejaba wa huwa hale utahe Allah iku yuridu ngersake sapa Allah an ya ta'arofa ing paring yen to paring ta'aruf, pengenalan, pengertian sapa Allah ilaika maring sira. Sakjane Allah nekakne lara kuwi iku enek pesan, ada semacam catatan penting dari Allah untuk kamu. Le iki kowe tak tekani lara le ya ngono, tak kae lara iki sakjane ora piye-piye, belajar kowe kenal karo aku. Dek ngenane kowe sehat iku kan kowe kenal ngerti lek aku sing maringi sehat. Kowe kan ora kelingan lek aku ya iso gawe lara. Ya saiki kenalno ya, aku ki iso gawe lara ngono. Dikenane kowe nikmat iko, kowe ngerti lek aku al-mu'ti, al-mughniyu, tukang paring sing maha kaya. Lah saiki kowe kenalno jenengku liya ki enek. Aku ki ya al-mani'u, pangeran sing nyegah. Aku iku ya ad-darru, pangeran sing iso nekakne madarat. Aku iku ya pangeran sing al-qabid, ngono, sing membuat kesempitan. Kekompletono pengenalanmu kuwi, aja ming Allah al-Ghani tok, tapi yo kenalono lah aku ki Allah al-Mani, Allah al-Qabid ngono. Iku dadi itu sebenarnya proses kelengkapan data pengenalan. Dan yang buka Allah itu. Nah, itu kamu berarti dipilih oleh Allah. Dipilih untuk memahami kesempurnaan Allah, keluasan Allah. Jadi Allah itu ora mengiso gawe waras tok, ya iso gawe lara. Ngono sakjane ngono. Kuwi pengenalan yang disampaikan kepada kamu. Lah perkara amalmu kuwi wis ora usah kuwatir ngono. Kowe waras ya enek ngamal sing iso mbok lakoni. Lah saiki tak kei lara ngene iki ya enek peluang amal sing iso mbok lakoni. Nah niku. Mulane aja menghitung kasarane omong, jangan kau anggap lek penak kuwi untung, lek gak penak ki rugi, aja ngono ngitunge, ngono lho. Waras ki untung banget, lek lara ki rugi banget, enggak ada sebenarnya. Waras ku ya enek untung enek rugine, lara ku ya enek untung enek rugine. Nah, kamu tinggal bisa bersikap apa tidak. Itu yang pertama. Yang kedua, coba perhatikan secara awal akhirnya. Coba kamu lihat sekarang, alam ta'lam ana ta ora ngerti sapa sira anna ta'arrufa sak temene ta'arruf sing dibentuk Allah rupa lara iku mau wa utai ta'arruf utai Gusti Allah iku muridu kang nekane ing ta'arruf alaika ing atase sira. Artinya secara proses sing jenenge lara, terus lara kuwi nyadarno dirimu sehingga kamu qanaah, iku deloken prosese kan sangka Allah ning awakmu, ngono ta. Paham ora iki diomongi ngene iki? Lara kuwi sangka Allah ditekakno ning awakmu, ngono ta. Paham ora? Nah, kowe mangkan getun mergo lara kuwi terus ngurangi amal, ngono apa ya? Lah coba saiki deloken nek lara kuwi cara proyek, iki proyeke Allah. Allah sing punya perencanaan menyakitkan kamu. Maksudnya menyakitkan itu mendatangkan suasana sakit itu, ya. Kuwi sapa sing nekakne? Allah lah. Tapi lek ngamal, coba nek ngamal podo-podo ini kamu ingin mendekat lewat amal, coba permulaan ngamal itu teko ndi?
Ya kabeh ke Allah, tapi secara baliane ning Allah sing ngatur dhisik dhewe sapa kan kowe ya. Aku tak ngamal ya. Berarti kalau amal itu dari kamu menuju Allah. Ya. Amal itu kamu beramal menuju Allah. Ngono ora? Paham ya? Mergo kowe dhewe ngomong lillahi taala, aku ngamal iki lillahi taala menuju Allah, dari kamu untuk Allah. Ya. Paham ora ki? Lha, apa lene nek wong ngamal kuwi nawaitu somagodin ngono kuwi tu iku sapa? Sapa? Menungso nggih. Lillahi taala menuju, dari kamu menuju Allah. Tapi lek lara kuwi sangka ndi? Sangka Allah untuk kamu. Padha apa enggak? Alurnya sama enggak? Alurnya enggak sama. Walaupun sama-sama bisa mendekat, ngono lho. Ya, sama-sama bisa mendekat. Kowe ngamal menuju Allah sesuk ya iso mendekat. Tapi sing mara kowe, ngono lho. Paham? Iso ketemu ora? Ya iso lek ngamal ikhlas ya iso ketemu Allah wong lillahi taala. Tapi lek lara kuwi sangka Allah kepada kamu. Lalu kamu sadar. Ya, oh iya iki Allah yang maringi lara. Berarti kowe iso ketemu Allah ora? Tapi kan nek lara kan Allah sing mara, ngono lho. Allah mara ning awakmu, membawa kekuasaannya, menyerahkan kekuasaannya berupa sakit kepada kamu. Itu kasaran emang Allah yang menjemput dirimu. Allah menjemput dirimu, memberi sakit itu agar kamu bisa mendekat dengan ya Allah Gusti, ngono ta? Ya, kuwi iso sambat barang ngono ta? Mergo dikai lara. Tapi lek kowe ngamal, kowe ora karan lek iso muni ngono. Isomu ya isih muni usolli nawaitu isih ngono ae sik. Ya ora kok elek iki, ora ngomongno elek lho ya, tak bola-balen. Iki ora ngomongno elek karo apik. Ngomongno peluang. Wong sehat iku ya peluang, wong lara iku ya peluang. Lah ini diarani wijah, model. Lah, model pendekatan dari kamu menuju Allah karo pendekatan dari Allah kepada kamu iku ibaratnya cara resikone ngono gedhe ndi. Wis ngene wis tak kai contone, wis rada ndekne. Kowe arep ketemu Pak Imron teko Wajak mara ning Jombang. Karo Pak Imron sing teko ning Wajak iku ibarat resikone biaya lah wis ngono wis. Nek kowe rombongan mara ning Jombang, kuwi masing-masing paling enggak kudu urunan apa mau urunan, paling enggak ya kanggo ngijoli bise macem-macem ya PP sak 100.000. Dan iki enek wong 100. Berarti 10 juta. Mergo apa? Dari Wajak menuju Jombang, ya. Sing teko wong sakmene akeh iki, resikone gedhe, ngono. Ya ora? Tapi lek Pak Imron sing teko mara rene, ngono. Lah kuwi biayane sithik ae, ngono. Iya ta? Ya aku ijolono bis-bisane, ijolono bensine, nek dirombong sakmene ya paling 10.000-an wis cukup, ngono. Iya ora? Jadi begitu loh. Kamu kalau amal itu resikonya banyak. Mergo wong amal ki budal ning Allah iki gangguane akeh. Enek setan sing bisiki, enek nafsu sing gandoli, enek sing ngono ta. Oh, kudu memurnikan niat, aja sampai riya, wis akeh banget. Tapi lek Allah sing teko jluk mara kowe diperkes dadi wong lara, wis resikone penak. Nggih Gusti jenengan pun dugi. Kula tampi niki takdir jenengan, kula tampi sakit niki. Wah, wis akrabe ra karuan. Ngono lho maksudnya, paham nggih? Jadi coba perhatikan bahwasanya ta'aruf sing dikemas Allah berupa wijah sing lara iku mau, gambare paling penak ya gambar lara kuwi. Alam ta'lam anna ta'arufa huwa muriduhu alaika. Ta'aruf itu yang mendatangkan Allah kepada kamu. Tapi sebaliknya, wal a'mal lan sak tenemene amal iku anta utahe sira iku muhdiha, ngaturaken apa amal ilahi maring Allah.
Nek ngamal itu semacam proses kamu menghadap menuju Allah, sedangkan sakit itu dari Allah menuju kamu, gitu. Alurnya beda tapi juga beda nilainya. Mulane saiki bandingno ngono. Wa ainalan iku ana endine perbandingan ma utawi amal tuhdi kang ngaturaken sapa sirahi ing ma ilahi maring Allah dibanding mimma saking barang peparing wa kang utahi Allah iku muridu nekaken hu ing ma alaika ing atase sira. Bandingkan antara sesuatu yang kau haturkan menuju Allah dengan Allah memberi kamu, itu jauh berbeda, jauh berbeda. Itulah yang perlu selalu dilatih untuk disadari. Bolak-balik tak terangno saja nih. Kalau kamu oleh Allah dirubah keadaan, ini yang sering muncul dalam pemikiran manusia, mesti apa? Berjuang untuk merubah keadaan. Ngono ta? Iya, lek kowe dirubah keadaane karo Allah sing kira-kira kowe gak seneng ngono. Mesti kowe apa? Mari kita berusaha keras untuk merubah keadaan, ngono ta? Lah dung ngono ta ora mane kok? Sebenarnya kabeh mulai pemerintah sampai sapa-sapa lah wis. Sing diarani berjuang, sing selama kita pahami, berjuang itu adalah apa? Merubah keadaan, merubah keadaan. Terus akhirnya ada perjuangan dan doa, ya. Jadi doa itu pun akhirnya menjadi alat instrumen untuk merubah keadaan. Padahal sebenarnya enggak juga. Kapan kowe iso merubah keadaan? Sing kuwasa Gusti Allah, sing duwe takdir Gusti Allah. Engko lek kowe ngaku iso merubah keadaan padha karo jejeri Gusti Allah. Itu cacat tauhid namanya. Lah terus katanya kalau tidak dirubah Allah tidak mau merubah. Lah ya kuwi ngono, pahamana sing tenan. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Jadi yang perlu kamu rubah itu ma bi anfusihim, dalam hatimu sendiri yang dirubah. Keadaan itu nggak bisa berubah. Yang perlu berubah ki anfusihim, hatimu lo berubah. Mang syukur saiki berubah sabar ngono lho. Ora kok lara rubahan dadi waras gak iso. Iso apa ora? Wis kasil. Ya apa enggak? Masya zaman londo sampai zaman merdeka, orde baru, orde lama, orde baru, reformasi ya apa enggak? Sing melarat ya apa enggak melarat, sing sugih ya sugih ngono ta. Iya. Ora iso berubah, ora iso. Cuma sing iso dirubah ki sikap batin. Ngono, sikap batin iku mau. Nek asale kowe ngamal secara zahir, nganggo jamaah, nganggo maca Quran, maka ketika kamu dirubah Allah menjadi orang sakit, ya yang dirubah sikap batinnya. Semang syukur berubah jadi sabar, kuwi ma bi anfusihim. Jadi hatta itu pembatasan sebenarnya. Allah tidak akan merubah apa yang ada di kaum, itu keadaan namanya. Apa yang ditetapkan Allah pada kaum itu nggak akan dirubah oleh Allah hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sehingga maksimalnya yang bisa itu hanya merubah ma bi anfusihim. Yughayyiru ma bi anfusihim, merubah apa yang ada di dalam hati mereka. Dambo kok iso pengajian kok iso ngambiak Allah tidak akan merubah nasibmu sehingga kamu punya keinginan merubah nasib, kapan iso? Wong ning kono ora nganggo lafal nasib, nganggo ma kok. Ma ngerti ya? Ma iki sesuatu yang mubham, apa-apa. Allah tidak akan merubah apa-apa. Ma biqaumin, yang sudah ada pada kaum, hatta yughayyiru, sehingga kaum itu bisa merubah apa yang ada di hati mereka. Agar hatimu berubah, ya posisinya ya sudah, itu ada nilai perubahan. Ora kok
asale melarat dadi sugih, asale asor dadi mulya. Iku wis dicithak mbok Gusti Allah. Wis gak iso, paling iso ngiseni. Itu namanya peluang. Huwallazi khalaqal mauta wal hayat. Allah yang menciptakan hidup dan mati. Untuk apa semua ini? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ngono. Apa iso? Urip pokoknya berjuang supaya tidak mati ya ora iso. Mungkin takdir. Wis saiki ditakdir ning masjid ini ya ora iso to. Loro ya ning masjid ya ning omah ya ora iso ya. Jatahmu saiki ning masjid ya ning masjid kene iki. Lah isenono dengan cara yang baik. Kowe lek karo Allah kok dirubah mulai ya ning omah ku ya isenono dengan cara yang baik. Aja kok terus ning masjid nyembah Allah, golek ning omah nyembah toko. Lah iki ya berubah jenenge apa? Ora iso memposisikan diri. Jadi yang terpenting sebenarnya intinya di sini adalah memahami Allah. Dalam arti memahami itu bersikap yang benar terhadap Allah. Itu yang disebut ma'rifat. Ma'rifatullah utai mengenal Allah, ya utai ma'rifat iku ghayatul matalibi, puncak semua keinginan. Jadi semua keinginan itu rendah, artinya rendah tidak bernilai selama tidak bergandengan, tidak dicentelkan kepada Allah. Kowe salat kok madhepe ning menungso ora madhep ning Allah, salatmu ya kaya senam ngono ae. Kowe nyambut gawe kok mung sekedar golek kaya, golek rezeki. Kuwi ya nilai nyambut gawemu kuwi ya hasile kuwi mau. Ngoleh pangan terus dadi tai ngono ae. Tapi lek niatmu diunggahne, aku nyambut gawe niatnya apa? Nyebar manfaat. Mergo Allah wis maringi kemanfaatan ning nggonku rupa apa pamane iso jahit, iso macul, iso nambal ban, iso buka toko, itu semua kan manfaat, kemuliaan dari Allah untuk kamu yang disebarkan pada masyarakat. Itulah nanti di situ muncul nilai. Dan niatmu sekedar golek duit, lalu terus duit paling-paling mbok nggo apa? Gitu. Mongko kowe iso nyambut gawe iku nganggo urip. Lah urip kuwi nganggo ambekan. Lah ambekan kuwi luwih larang. Lho ngambekan larang mbok buaki nganggur mung perlu arep oleh panenan, mung perlu arep oleh opah. Ngono kan yo kegedean modal kecilin hasil ya. Jajal, kowe macul mulai jam 6 sampai jam 10. Kuwi ambekanmu ping pira? Lah ambekan ping pira? Lah mongko ambekan sitok regane pira? Lah kok mau terima diopahi 100.000 ya kecilin opah. Kudune iku lek njaluk opah sing larang pisan, Pak. Aku macul iki ambekan lho, Pak. Ijo li ambekanku, Pak, ngono. Payu apa ora kira maculmu? Malah ora nek wong ngongkon ngono ta ya. Mulane niate sing bener. Lek arah niatmu hanya ngadepi sing 100.000 kecilien opah. Madhep ning Allah. Nggih Gusti, kula sehat saged macul. Kula syukuri kesehatan niki. Manfaate macul kula titipaken teng sawahe Pak Kaji niki ben dadi panganan. Oke panganannya dipangan tiang kata supaya udah sehat sakit ibadah. Upaya wah nek kula Gusti. Allah engko sing ngedum. Lah kuwi larang ngono lho. Paham ya? Aja salah paham sampai ngaji hikam terus ora nyambut gawe pasrah ning Allah ya berarti kowe ora paham potensimu. Wong Allah wis maringi sehat kok ora macul. Wong Allah maringi iso jahit ora jahit. Allah maringi iso ngaji ora gelem ngaji. Allah maringi iso ngomong anak ora gelem ngomong. Iku jenenge ora ro fungsimu. Ino kowe ngoten lho. Jadi ya ora kok berarti wong mulya iki lek ora nyambut gawe wiridan ketuning Allah ta ya delok-delok ta'arufe kok mau ngono lho. Wijahatan minat ta'arufe iki deloken. Jadi mungkin kowe di ini sing ibu-ibu diposisikan dadi wong wedok, ngomong anak, masak. Pancen iku ta'arufe liwat kono. Yang penting sadarono semua gerakmu itu apa? Menuju Allah itu jadinya makrifat ngoten lho. Lah nek ora menuju Allah ya cutha. Mane makrifat itu puncak daripada nilai kehidupan. Wa nihayatul amali lan notoke pengangen-angen wal ma'rifi lan kepinginan. Mula fa idza wajahallahu taala abdahu, kalau Allah sudah menyuguhkan kepada manusia dengan
sebagian prosesnya, dan wa fatahalau babat ta'aruf lahu minha, dan dari proses itu Allah membuka peluang menyadari keberadaan Allah. Kemudian wa aujadalahu sakinatan wa taumaninatan, lalu Allah mewujudkan ketenangan di situ. Itulah nikmat terbesar. Kowe jadi pedagang yo niatnya bener rono nulungi para pembeli, lalu dengan cara seperti itu Allah memberi peluang sing jenenge bati kan wis kemuliaan meneh, terus bati sing mbok hasilno mbok gunakno liyane nggo silaturahmi, wah itu menjadi luar biasa. Itu nikmat besar, nikmat besar. Karena itu jangan lalu merasa kehilangan. Fayam bagi mongko sayukjo po alayak tarisa arep yen orang ngrasa kelangan bima kelawan barang yafutu kang ilang apa mahu ing kawula bisa babi dalika kelawan sabab mengkono-mengkono keadaan ta'aruf mau. Apa sing ilang rupane min akmalil birri saking amal bagus, wa malan hasil ya tarot tabu kang den hasilaken apa malih ing atase ngamal bagus min jazilil ajri saking gedene ganjaran. Aja kok terus wah aku kelangan ganjaran. Rek ganjaran apa Kang? Lah biyen iso maca Quran saiki ra iso. Aku kelangan ganjaran. Ganjaran apa Kang? Biyen aku jamaah saiki ra iso jamaah. Lho aja ngono. Jamaahmu iku ora ilang. Mergo wong sing wis tau nglakoni apik terus ana uzur gak iso nglakoni apik, itu catatan apike ora dibuntoni mbek Allah. Niku hebate wong sing istiqomah. Saman kulino jamaah. Tapi karena udzur gak iso jamaah lara, maka malaikat sing tukang nyatet absenmu kuwi ora kok terus wah coret gak jamaah, enggak, tetap ditulis jamaah. Mergo apa? Sajadah karpet sing wis tau mbok lumbu iku terus maca istighfar untuk kamu. Ngono lho. Namanya masih tercatat di situ. Berarti ora ilang sakjane, aja salah paham. Justru ada peluang baru, ngono ta? Sajadah karpet sing tau mbok lumbu iki sik terus beristighfar. Sing ning kene, lha kowe ning omah lara, kowe iso istighfar meneh karo matur nggih Gusti, kula tampi niki kodok jenengan, takdir jenengan. Lha itu nilainya lebih tinggi lagi, sehingga tidak ada wong mukmin menurun, itu sebenarnya enggak ada. Nah, mulane aja duwe kesimpulan ngono iku mau. Yang perlu kamu perhatikan lagi, wal ya'lam, sesungguhnya Allah itu salaka bihi, sesungguhnya Allah telah memindah jalur. Salaka ini ngambah dalan. Memang mau mendekat Allah jalannya lewat jamaah, ngono lho. Kuwi jenenge suluk. Proses menuju Allah lewat jamaah. Lah saiki lara, prosesnya menuju Allah dipindah oleh Allah dalam bentuk yang lain dengan sabar, ngono. Paham nggih? Itu hanya pindah jalur aja. Maslakal khosati ing jalure wong khusus, al muqarrabina yang lebih dekat. Karena orang itu kalau mendekat dengan Allah dengan amal itu resikonya nggak mau enek riya enek macam, tapi mendekat dengan Allah dengan nggih Gusti kula tampi, itu ibaratnya wong jagongan ono SMS khusus, nomor khusus ngono, ora usah diriwuki ning grup ngono, wis nomor khusus kontakmu dengan Allah sendiri. Nah, al-muaddi kang bisa nekaken ila haqaiqit tauhid, maring hakikate tauhid wal yakini lan keyakinan. Dari situ akan diberi hadiah kamu oleh Allah berupa hakikat tauhid. Bener-bener Allah saja. Nek ngamal mangkan dhisik loro. Aku ngamal Allah ngekeki ganjaran, ngono kan dhisik loro. Tapi lek iki lara iki Allah tok, wong kowe ora pengen lara. Ya. Murni itu. Min ghairi iktisabin minal abdi, tanpa kamu berpayah-payah berangkat jamaah, tanpa berpayah-payah wiridan, cukup di dalam hati nggih niki sakit kula tampi ngono tok, itu sudah dapat nilai tinggi. Ngono wala ta'ammulin, ora usah giat ngamal. Ngono, mergo apa? Ngamal sing mbok lakoni, ngamal sing mbok lakoni, ngamal sing mbok petentengi rupa jamaah sak terus iku mang, itu sangat rentan falataslamu dukhulul afati alaiha. Sangat mudah sekali kena penyakit sing jenenge riya, ujub, macem-macem.
sedangkan Allah menyuruh yang ikhlas. Kan angel to akhirnya. Nah, tapi lek lara kowe ora usah budal di masjid ra ketok wong, cukup dhewean ning jero kamar ning bayang, nggih Gusti kula tampi, nggih niki kodoke jenengan, niki takdire jenengan. Dari situ kamu belajar juga, nggih pasrah jenengan Gusti, wong kula jenengan paringi sakit ngeten nggih, soal rezeki mengke nggih jenengan sing ngedum, anak kula bojo kula sing niki sing dadi kewajiban kula nafkahi, wong kula sakit ngeten nggih jenengan sing ngurusi. Akhirnya iso dialog panjang lebar dengan Allah Subhanahu wa taala, dan itu takarrub namanya, mendekat kepada Allah. Ngono. Ya coba bandingkan antara proses sakit yang didatangkan dengan proses amal yang akan kamu jalankan, itu jauh sekali. Maka proses amal yang kamu jalani itu bisa lagi lataslamu min tukhulil afati alaiha wal mutalabatu biwujudil klasifiha. Ada keharusan ikhlas yang sering kali gagal kita lakukan, ya. Untuk murni ikhlas kan sering kali gagal, sehingga berat sekali untuk memasuki ikhlas itu. Nah, sedangkan qanaah, sabar itu kan sifatnya di dalam batin, tidak ada orang yang bisa melihat di situ. Jadi ada kemudahan sekaligus nilai besar yang disediakan dalam wijatan minat ta'aruf itu tadi. Ya. Ini ku sing perlu diperhatikan, ini latihan memahami bahwa apapun keadaan yang diberikan Allah itu tidak ada yang mengurangi peluangnya ibadah kepada Allah. Niki enten pertanyaan, mempelajari Al-Hikam apakah diharuskan ikut thariqah agar bisa maksimal dalam mempelajari dan mengamalkan kitab Al-Hikam? Begini, sebenarnya bahasanya tidak seperti itu. Hikam itu suguhan, ya, dari niki dawuh Syekh Ibnu Zarruq. Menurut pandangannya para ulama sesudah Syekh Ibnu Athaillah, termasuk Syekh Zarruq, Ibnu Ajibah juga mengatakan seperti itu. Hikam itu suguhan ilmu maksudnya, yang sumbernya dari pengalaman. Jadi pengalamannya Syekh Ibnu Athaillah ketika beliau mengikuti thariqah Sadiliyah, muncul ilmu-ilmu laduni, katakan begitu, ilmu hikmah, makanya disebut hikam, yang merekam terus saiki notulen mencatat proses pendekatannya kepada Allah, nah, melalui amal, melalui tafakur, melalui macam-macam. Nah, ungkapan-ungkapan catatannya itu dirangkum menjadi hikam ini. Itu satu, secara prosesnya dulu seperti itu. Ya sudah barang tentu wong maca hasil catatan perjalanan karo wong melok mlaku kan ora padha. Iya ora. Jadi sampean tahu kok Jombang kondi teko Wajak ning Jombang. Terus budal rono pengalaman, Petruk Malang sing liwat Batu, liwat Pujon, liwat di terus Kandangan, liwat Ngoro. Sampean tahu ning Pujon enek ngene, ning Batu enek ngene. Jadi repote lek liwat Pujon, Batu ngene pamane ngono. Itu thariqahnya seperti itu. Dari Wajak menuju Jombang, thariqahnya liwat Batu, liwat Pujon. Enek-enek sing thariqahe ra liwat kono, tapi liwat Malang kota, mlebu tol, terus teko Waru, lewat Mojokerto, lewat Jombang, itu juga thariqah juga. Sudah barang tentu pengalamannya berbeda, tetapi secara proses umum hampir sama gangguannya. Jenenge wong mlaku ning dalan kuwi ya gangguane, enek truk sing disimpangi, enek truk sing moro-moro ngerem, insyaallah ya padha wae, tapi mesti beda antarane sing liwat Batu karo sing liwat Pandaan itu. Lah itu satu. Yang secara umum proses itu sama juga, akhirnya dari jauh menjadi dekat, ya.
mbah kowe liwat Batu, mbah kowe liwat Pandaan iki lek kok wajah arep ning Jombang ya anggere wis metu ke omah ya mesti ada proses. Itu secara umum sama. Nah terus gimana? Apa harus ya jawabannya ora kok harus ngono ngene lho. Ya timbangan dhewe awakmu. Semua orang akan bisa menampung kemanfaatan dari apa yang dia jalani. Itu wis rumus umum. Ngono, kowe lek jalani dadi pegawai ya oleh gaji, kowe lek jalani dadi petani oleh panenan, kowe lek jalani dadi tukang ya oleh upah, ngono. Kowe lek jalani dadi pedagang oleh bateri ngono ya. Itu masing-masing kan ono kemanfaatan yang didapat. Nah, ngaji hikam itu semua manfaat. Nah, itu yang perlu dipahami lagi. Upama sing ngaji iki wong sing urung melu toreko, kasarane wong isih wong jaba, isih wong awam, ya sekedar tahu ngaji tauhid, maka dengan ngaji hikam dia dapat manfaat juga. Apa manfaatnya? Lebih mantap tauhidnya, insyaallah lebih sregep amalnya, lebih toto atine, walaupun dia urung melu toreko. Itu kalau yang ngaji hikam itu orang yang sudah ikut toreko, maka dia akan bisa lebih intensif mengoreksi dirinya sendiri. Ibaratnya wong mlaku no luwih paham karo perjalanane. Oh iki wis tok kene, iki wis tok kene. Jadi cara-cara wong lunga wis paham. Wis jenenge wis lunga, toreko iku jenenge wis lunga, wis berangkat. Ya mesti oh iki wis lek ndelok apa parane hikam iku aku wis tok bab sabar, oh iki aku wis tok bab syukur ngono lho. Dadi lebih intensif lagi. Lalu yang ketiga, bagi yang sudah muntahi itu cara suluk wis ma'rifat kok isih ngaji hikam, maka rangsangan kema'rifatannya akan lebih beraneka ragam. Jadi ngaji hikam ku lek sing ngaji wong pinter kuwi rangsangan apa jenenge intuisinya itu lebih sempurna, lebih luas. Dan itu bagi sing wis maksimal. Ngapunten mulane kadang-kadang enek wali wis pinter barang panggah ngaji hikam ae, ora kok pengen ngerti isine hikam enggak. Dari rangsangan hikam ini zikirnya lebih banter, makrifatnya lebih luas. Itu bagi sing wis maksimal. Bagi sing isih proses tarekah, itu iso mengoreksi diri mana yang sudah, mana yang belum. Bagi sing durung melu tarekah, insyaallah ngelmune semakin mantep ya, dorongan untuk berbuat baik semakin mudah. Topo harus melu tarekah? Menurut saya pribadi, saya hampir tidak wong melu tarekah saya kan wong paling gak resiko mergo duwe guru ngono. Ya sing karo gampang ngene, sampean arep ning Malang numpak bis karo sepeda motoran dhewe iki sing iso tok Malang sing ndi? Ya padha isone sakjane ya to. Cuma cara ribete lakon iki penak sing numpak bis, tinggal turu ae kok Malang ya. Iya. Tapi lek sing sepeda motoran iki wah kudu ngati-ati sepanen terus. Lah itu resikine wong gak melu tarekah. Resiko untuk kesasar ya sangat mudah. Nomor kok terus jajal golek dalan dhewe iki kang buntu balik neh. Engko wektune entek ora tok silasi dodok Malang. Itu sesuai dengan yang pernah didhawuhkan oleh Syekh Abdul Wahab Sa'roni yang secara spesialis beliau adalah ulama ahli madhab. Jadi tarekah madhab Sadili, madhab Hanafi, Maliki, Syafi'i itu beliau luar biasa. Itu saja ketika mau memasuki wilayah kerohanian beliau tetap masuk ke tarekah Sadiliyah. Apa yang dikatakan beliau? Ternyata orang alim yang tidak punya guru pembimbing mursyid itu bisanya jalan menggunakan istilah sakniki eksperimen. Nyoba jalan kene, nyoba jalan kene, nyoba jalan kene ngono ta. Yo liwat kene gak iso balik neh. Cara wis weruh dalane, kesempatan mlebune wis entek wektune. Bisa wong alim ku iso, gak usah melu tarekah insyaallah iso. Dengan ilmunya itu nyoba ngamal liwat apa meneh maca waqiah, enek sing ngamal liwat salawat, enek sing ngamal liwat sesuai apa yang ada dalam ilmu beliau itu. Tapi biasanya apa gampang kesasar. Maksudnya kesasar itu
nggak iso wusul, nggak iso duk ngono. Nah, kasus yang dilakukan oleh Syekh Abdullah Sa'ron itu hanya satu masalah sebenarnya. Beliau itu sudah ada hadisnya jenenge wong alim ya, jenenge wong alim. Hadisnya wis jelas, sapa wonge iso wudu sempurna bar kuwi salat ba'diyatal wudu sing blas ora mikir dunya, ora rekaat tok. Pirang menit to kuwi. Ora rekaat tok. Maka dijamin oleh Allah orang ini akan lepas dari sifat munafik. Dijamin Allah akan lepas dari sifat munafik. Nah, Syekh Abdullah Sa'ron itu melakukan itu. Tapi panggara iso ae. Ya iso nglakoni rakaat tapi terus gak ro dunya ini ora iso. Akhirnya apa? Ternyata suatu ketika sampai beliau ini kasarannya ngomong enggek karo awake dhewe, aku iki kurang apa? Terus ngalim wis ngono. Terus akhir ngipi. Abdul Wahab kowe lek kepengin nglakoni kuwi ya kudu liwat izin saka guru ngono. Izin sing oleh ijazah salat ba'diyatal wudu kuwi Bilal. Lah kowe kudune izin ning dhisik ning gone sahabat Bilal. Lah sahabat Bilal wis ora enek. Lah kuwi ana silsilahe sing nampa ijazah kuwi. Ning jero empen takok, "Lah sinten Gusti sing nampa ijazah niku? Ijazah salat ba'diyatal wudu niku." Niku Kiai Langgar Mburimu kuwi. Sing ora patek ngalim. Enek kiai cara-cara Jawa Kiai Langgar wis ora patek ngalim tapi istiqomah. Akhirnya apa? Ya pancen oleh hidayah ke Allah ya, masih wong alim kondang sowan nggone kiai cara kasarane wong PBNU terus sowan nggone ranting ngono kan ya kudune gengsi, tapi ini enggak, Syekh Abdul Wahab enggak. Pagi-pagi sowan terus matur lah. Kula niku ngalami ngiti-ngiti nggih. Ngapunten Syekh, kula niku nggih nembe mawon ngipi. Dipanggi sahabat Bilal. Terus kula kan nulungi jenengan. Niku terus kula bingung nulungi priye wong kono wong alim kaya ngono, terus kula kan nulungi napa ngono. Nggih alhamdulillah jenengan kok rawuh mriki. Nah, akhirnya cocok-cocokan. Nggih pun jenengan kula ijazahi amaliyah niki ngamal ba'diyatal wudu niki saking niki lah niku perlune thariqah iku sakjane kuwi ngoten lho. Jadi sudah barang tentu lebih sempurna secara alat kalau orang itu ikut thariqah itu cara ndudai hikam insyaallah lebih cepat. Insyaallah lebih cepat. Bukan berarti hikam itu tertutup, enggak, jangan salah paham. Justru hikam itu terbuka, siapa saja bisa masuk, tapi oleh yo mesti dewi-dewi ngono lho maksudnya. Paham nggih? Enek wong namu, sing sitok wong akrab karo sing di omah. Nek sing sitok urung patek akrab yo padha oleh suguhane to. Tapi kan yo kesannya beda to. Nggih. Jadi ngaji hikam itu bagi sing urung thariqah ngoten niku kesane. Yo tetep enek manfaate. Bagi sing wis thariqah ngoten niku wau, bagi sing wis muntahi, sing wis dadi wali tetep enten manfaate. Jadi di sini bukan soal harus thariqah atau tidak. Ya selama itu manfaat ya enggak ada masalah. Tapi sudah barang tentu sampean kan ya cara wong ya daripada sing akrab kan ya sing gak akrab ya alung sing akrab ngono to ya. Dadi paling tidak dulu saya bilang Athaillah dapat hikam ini dari beliau menjalani thariqah Sadziliyah. Sampean kalau bisa ya istilahnya napak tilas wong Jawa kan, napak tilas tahu liwat kono ya, itu insya Allah lebih cepat. Almarhum Yai Jalil juga pernah dawuh, Yai Jalil Tulungagung rek wonge ngaji hikam iki lek atine ra iso zikir iku mulek ae mulek ae, tapi lek atine dibarengi karo zikir ngaji sing mulang ya nganggo zikir, muridé sing diulang ya nganggo zikir, iku gelis paham. Mergo engko sing buka Gusti Allah, ngoten Yai Jalil dawuh ngoten. Nek ngaji hikam dasare mung umuk, iso kok ngaji aku ya iso lek ngaji wong aku tahu belajar. Nek mek ngono dalile ya mulek kae bisa nerangno iku bulet ae ngono. Dadi mergo nganu kebulet prinsip-prinsip syariah yang terbatas, bukan syariah jelek enggak, syariah yang terbatas sehingga dia balik nganggo ilatnya syariah. Nah, ilat syariah itu kan terbatas.
Kalau ilatnya hati kan bisa banyak. Nah, itu yang beda nanti di situ. Jadi jawabannya bukan persoalan harus thariqah atau tidak, tapi sampean rasakan sendiri, sampean pikir sendiri, kira-kira sampean puas gak kalau hanya sekedar oleh suguhan hikam sing niku wau tambah mantep tauhidnya tambah, tapi durung tahu perjalanannya. Nah, itu ya mesti ya luwih sempurna lek melu thariqah. Paling tidak wong berthariqah itu ada pendamping sing jenenge mursyid. Nah, itu nanti dari doa-doa beliau ya. Mursyid itu enggak sendirian loh ya. Aja anggap mursyid itu witok, enggak. Mursyid itu enek dhuwure iki lho sing marai. Jadi mursyid yang ini sekarang hidup didoakan oleh gurunya, gurunya didoakan oleh gurunya, gurunya didoakan oleh gurunya, kan yo akhirnya piye? Strum dongane iku gede banget. Mulane ini juga dawuhnya Yai Jalil. Mursyid itu tiba akhir zaman, Pron. Kuwi strume luwih gede timbang sing sadurunge. Tetapi secara afdholiyah kemuliaan luwih mulya sing dhisik timbang sing nguri. Paham nggih? Jadi secara teknis itu lebih canggih sing nguri katimbang sing ngarep. Ngoten. Nggih to nggih? Luwih canggih sing nguri, mergo pengalamannya mentransfer pengalaman sing dhisik. Jadi mursyid sing tahun 50 kuwi modele ngulang ya model tahun 50 ngono lho nggih. Lah sing mursyid tahun 2000 ngono kuwi di samping nerusne sing tahun 50 ada modifikasi baru yang lebih sempurna untuk mempercepat yang tahun 50 itu. Tetapi secara nilai ketinggian derajat ora enek sing ngumpuli Kanjeng Nabi, ngono lho. Paham nggih? Ya paling mulia Kanjeng Nabi kok ngisore. Tapi secara kreativitas teknis lebih canggih sing nguri. Itulah keanehan umat Muhammad, salah satunya debab thariqah itu. Zaman wis kaya ngene kok isih enek wong kober muni la ilaha illallah iki luar biasa. Mergo gangguane luwih akeh, ngoten lho. Mergo gangguane luwih akeh kok isih iso selamat. Berarti kecanggihan berkelitnya lebih hebat sekarang, ngono lho. Paham nggih? Ya, tapi secara nilai kemuliaan yo ora enek to sing ngungkuli Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi lek dawuh apik-apike kelompok iki kelompokku sing menangi aku, terus ngisore kan ngoten. Itu secara strata kedekatannya kepada Allah. Tapi secara kecanggihan berkelit ya ngapunten zaman Rasulullah iki apa jenenge ora usah berkelit teman-teman wis ana Rasulullah ngono lho. Dadi ora usah golek kendaraan dhewe wis ana Rasulullah mesti katut sahabat-sahabat kuwi. Tapi lek zaman saiki lek mek guru mursyid tok muridé ora melok canggih berkelit ya padha ae. Jadi secara proses kesulitan lebih sulit zaman akhir daripada zaman Rasulullah. Karena sulitnya itulah lalu dia mendapatkan nilai kemuliaan baru. Ya itulah yang disebut tajdid, pembaharuan. Pembaharuan itu bukan merubah prinsip, tapi menambah proses yang lebih canggih. Semua mendapat barokah dari yang lama, selama tidak merombak dasar-dasar dorurinya, dasar-dasar pokoknya. Nah pokoknya thariqah itu saja ini kan ini. Apa thariqah kuwi lek ditok leh ngono? Thariqah itu sebenarnya hanya menerima silsilah la ilaha illallah. Supaya apa? Supaya ditakai Allah ki ana catetane kowe iki. Lek kowe kok iso muni la ilaha illallah iku sing mulang sapa? Lah nek duwe mursyid penak kula sing nalkin la ilaha illallah, sing nuntun kula niki mursyid meneh. Nek kula ngaku nggih riyen Yai Jalil. Sing kula nampi la ilaha illallah saking Yai Jalil. Yai Jalil duka ngono penak-penak kuwi terus Yai Jalil ditimbali Gusti Allah. Lil kowe kok iso ngijazahi la ilaha illallah ngene murid-muridmu ku sing ngongkon sapa lho? Kula nggih mboten enten sing ngongkon bapak kula guru kula. Nggih tanglet bapak mawon, saya Mustaqim. Saya Mustaqim teng gurune. Nggih ta? Syekh Abdul Razak Syekh Abdul Razak mah teng gurune. Nggih. Saya Ahmad Kadirejo
Kadirejo Klaten, Syekh Kadirejo tengene Syekh Nahrawi Mekah, Syekh Nahrawi tengene Syekh Sakrut terus sampai dugi Imam Sadili. Imam Sadili sampai dugi Kanjeng Nabi. Akhirnya napa? Lisensi la ilaha illallah samane sing nanda tangani legalisire iki lho genah. Lah nek kowe ora duwe mursyid, paling-paling lamat-lamat. Kowe pertama kali muni la ilaha sing ngulang sapa lek? Duka kula tek TPI riyen Ustaz nika. Ya ora jelas. Silsilahnya gak jelas gitu. Ya ono silsilahnya tapi gak jelas. Nah, jadi tarekat itu sebenarnya hanya memperjelas saja, memperjelas silsilah la ilaha illallah ini enek urute sing genah gitu. Jadi itu sebenarnya hanya itu saja lah. Ini metode pendidikannya setiap waktu bisa berubah, metode pendidikan ya. Jadi tarekat itu kan bahasa jalan masuk menuju hadrah ilahiyah. Itu metodenya bisa berbeda-beda. Syekh Abdul Qadir Jailani sama Syekh Abdul Hasan Sadzili sama-sama bertarekah, metodenya yang beda. Apa? Nek Syekh Abdul Qadir Jailani lebih banyak ngempet sengsara, ngempet sampai iso pena. Gitu. Ya, sabar loro, sabar lebih banyak ke sabar. Tapi kalau Syekh Abdul Hasan Sadzili lebih banyak ke syukur. Syukur itu memahami nikmat, lalu memahami bahwa itu dari Allah. Ini rata-rata, ngapunten niki, secara karakter tampilannya mesti beda toh ya, mesti beda. Nek wong Sadziliyah iku rata-rata kiai Sadziliyah, iku lek ngajar santai-santai karo guyon biasanya. Mereka nikmat, nikmat tok merengut ae ora nikmat jenenge. Jadi ora nganggo rasa susah enggak, tapi nganggur rasa nikmat. Walaupun susah dinikmati. Mulai guyon, ora duwe duit iso guyon. Rata-rata ulama Sadziliyah begitu. Melarat ora duwe duit iso guyon ngakak sak kancane. Jadi ora terus merengut susah ya apa ora duwe duit ora tahu muni ngono. Mergo jadi ngapunten, Mbah Maimun Zubair itu juga mengikuti Tarekat Sadziliyah juga. Lewat Syekh Romdon Al-Buti baiatnya dulu. Mulai dolan Mbah Maimun ora tau susah. Mesem guyu ae ora duit katene ora iso bedhek kowe. Mbah Maimun iki duwite akeh ora iso bedhek kowe. Diarani duwite akeh kok daleme ya ngono ae. Tapi diarani ora duwe duit kok sering bantu masjid baru sering diparingi panitia diparingi duwite Mbah Maimun ngono niku jajal. Bedhek lah angel. Gitu. Jadi tapi bunganya jelas. Nah disitulah maka torekoh itu jangan dipertentangkan karena memang metodologi. Sejenenge metodologi itu ya pilihan coro, tapi prinsipnya sama, metodologi untuk memasuki sunnah Rasul. Intinya nanti di sunnah Rasul. Nah kalau kamu merasa mampu bisa punya metodologi sendiri, nggak usah melok torekoh, ya ora masalah, ya ora masalah. Tapi meneng-meneng ngono kuwi ora sombong lah. Ora usah toreko ngene ya iya iso. Tapi ya padha karo gak ngergani apa sing wis dilakoni ulama-ulama dulu itu. Wong numpak bis penak tok nggon kok sepeda motoran dhewe. Ya nek kepeksa ya oleh ae nyapa. Ora mosok ora duwe duit yo. Nggo bayar bis aja duwe. Tapi lek kalau suatu ketika untuk berpengalaman sendiri ya nggak apa-apa. Tapi resikonya bisa entek waktune menurut Syekh Abdul Wahab Sa'roni gitu. Resiko terakhir waktune entek tinggal bereksperimen itu tadi. Pun jelas ya. Jadi kalau ditanya harus tidak harus, tapi mungkin lebih sempurna kalau sampean melengkapinya dengan ikut thariqah. Monggo diakhiri ndonga sareng-sareng Al-Fatihah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubalighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah.
Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnina bihalalika an haramik wa bifadlika man siwak wa bita'atika ma'syatik birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.